ninggang dening masa. Tulis waris bagja diri ya mas. Ketulis segawaning janji adate digawa minggat ciri nemas digawa mati ya mas. Lir ini sumini sukma yo mas, sumire angin bengi nembus ning raga lap kelingan ning jaman si lap duong batu aja gawe bisa ulu mata pisan sing akhire pengen duweni Jaya Dewata luas pantes, luas pantes yang sawangi seminggu masih kelingan, sebulan sih kayak kebayangan. Wong ayu pantes yang sawang. Pantes luas bisa wangi seminggu masih kelingan, sebulan sih kayak kebayang. Kelingan baik di meseme, kelingan sih lirik matane. Teliti sing hati-hati kang awas tindak lakune, kang awas ini, kang awas mat tindak lakune. Aduh ampun di disangka sing ora di
nyana nyana sulaya pisan karo janjine sulaya si karo janjine anggota BPD anggota BPD Junti Woden minang ada siri tembangi mamaku mamaku derek sing bayari sarang ibuku sing mireng apa acara lisa lawase kang lurah ajai lo digawe ngelamun kang lurah bobo sarang mimi susilo ekding gapau hutan yang leleran lakonan sabar lan panarima wong sabar silakan malah jadi dibetik bapak pembina bapak pembina Junti minangkani bapak Hermanto aja lali sedulur sing pengen mulai jambu alas jambu kemuning wis lawasi bapak Hermanto ketemu maning alas padang pinotoran ibu apa selawase mamaku mamaku ini man aja kepala yang sayang singkatan sayang eman sayang kula selawase aduh ibuku masa pun lali ibuku aja lok namun ibuku Widawati wong sing paling ayu dewe sarang mamaku Omi minangkane sing bayari bapak pembina sing mirengaken aja ilot juga weng lamun bapak pembina dewe bapak Hermanto wong sing paling sayang dewe mame Ali emang sayang saumure mame Ali minangkane sing ana ning Singapura dewe pribasane gabawutan ning leleran lakonana sabar nerima wong sabar si langka alane sempla-sempla limbeane wonge ayu sapa arane luas pantes pisan disawange mawi cahya mawi teja alus pisan tutur sapane sopan santun bahasane duh jailok tiga wengamu mas bomo sarang nyayu tumbe keding eman sayang selawase aidik aja lok mamu aidik minangkane wong randon dewe sarang mas jaka keding mas jaka wong sing paling eman lan sayang kan dibeli wadah tongnya badai sinten malih sing melas mamaku
mamaku matur kesun sareng ibuku ning keding aja lok digawe lamun teman saya salah wase mamaku ning sareng ibuku idae keding mamae alipe keding minangkane siaran ing Singapura Mas Bowo sareng ya YouTube keding alon-alon kaliwaton Kang Ito minangkane sekretaris Kang Ito Soten sekretaris Jaya Dewatan Bapak Ibnu Rohajar minangkane pimpinane pelindungi Bapak Sadi sesepue Kang Dani Mas sesepue sarang Mama Lurah keding Mama Lurah Bobo sing hormati Mama Lurah emang sayang selawase Mama Lura Astoro Mimi Lura Astoro ekedi ngaturaken matur kesuwun Kang Lura Astoro Mama Lura Astoro sing paling eman dewe Bapak Pembina Junti sing ditembangi sareng Bapak Babin sae kedi emang sayang duh mamaku mama lura sing nyakseni mama lura bobo sekarang mama lura astoro ekeding mimi lura astoro maturakan matur kesun sekarang ibu kubun ekeding gagak kapang Afrika lurik kulune yendi kanthi gulung-gulungan benok unzi nok unzi wong junti dewe